pamintaku bendina njaluk menungso ki njaluk njaluk kok nyuwun karo ling kuwasa ya ora nek kuwi kowe njaluk terus nek Pak Lurah iki maringi kok nggih to Pak sedekah nek Pak Lurah wong sedekah ki ora lokak saya kebak ra wutah saya wutuh iya wong sedekah ki paribasan kaya wong tetak lho kok ngono ketoke dilongi ora suda ning saya gedhe delok engko tak kirimi gambare wae temanten kekalih atut runtuh tansah rerundungan ing sarina sawengine tukang syuting iki jeblane jireh ya lha apa lah tak dikancani sapa kuwi lho litah-litit iki ngolor kabel ngono lho datan kinggang sarang ngambut lamomomon apa atot caketing ati iki aja anarkis to Bud apa tanggapan iki ora ditanggung BPJS lho Bud lah apa to lah iki kemeng tenan iki tenang ae kok ganti goleke Jamkesmas Pak Lurah usul nang yen cedhak tansah mulat ngapa guyu lho Pak gilane nggih Pak kowe iki nek tanggap tak kandhani nek tanggapane topengmu copoten to topeng mbahmu lah iki asli wah asli to berarti nek kowe iki pomone etok fragmen cakilan ngono rasa nganggo untu palsu to lah aku nek reokan nek metu buta rasa dandan kok metamet lho Pak Pak Lurah apa jane nek Pak mburi untu kok traktor Pak Lurah anu pintu gerbangnya jenengan penonton sing nunggu dereng sampun sing pager ngarepan dereng to nika sugih nang Sito asik tuh Mbak nek ra kuat tenan ya Mbak wis lagu lek ditokke ya Mbak mungkuk-mungkuk abot nyawang kowe lho Indong mimi hambinduno ayo nimas bareng hanetepi wajib sidong asing ya tak ganti untuk bego. Untuk bego nggo bangket kowe. Aku kang setya satu nganti saiki. Ono
Tak selani delo. Pripun? Tak selani delo ya. Iya. Kunjuk dumateng keluarga Ageng Besan Sutresno nggih keluarga Ageng panjenenganipun Bapak Margo Widodo kan Ibu Supatmi. Mbok pilih sampun kacekapanipun anggrawi pasugatan keparenga foto sarangan putra pinanganten lir gumanti. Sepindah malih keluarga Ageng panjenenganipun Bapak Margo Widodo kan Ibu Supatmi. Mbok pilih sampun kacekapanipun anggrawi pasugatan keparenga foto sarangan putra pinanganten lir gumanti. Monggo Cahayu. Semono kuwi ya. Nah semono kuwi. Kamu ada masalah apa, Dek? Piye? Pikir apa? Sampai melihatku sampai melongoh-melongoh. Kaya niki kok nyawang kowe iki kaya gila tenan lho, Bot. Kaya tau ira kaya ora ngono kita iki. Mungkin tok Sok. Tak. Bistayo. Sinar para kadang sastra laras. Sawanipun diajak kuning asmara. Nyarengi keluarga Ageng Besan Sutresno kepareng foto sarang putra pinanganten sinembuyung para kadang para visual video shooting lan Paryanto audio.
payu kepareng lenggahno.